Hamur wakani lekasing sedya kabiyarsa ngeling ladrang wilujeng caos pakurmatan mugi sih wilasitaning Gusti ingkang Maha Agung sedaya manggih widodo wilujeng nirbaya nirsambikala umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti mugi samubarang lir linampan kanthi weninging penggalih rahayu nirbaya nirsambikala jumbuh ingkang ginayuh saiyek saeka kapti sembodo ingkang pun sinedya basuki ing kaesti rahayu ingkang tinemu bagya mulya ingkang jinangka dirga mendak kala sirna larung samiya sumisi sumanding katentreman kabagyan lair trusing batin keluarga ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki Magister Sains Ilmu Pertahanan dalu menika umbul donga pamuji syukur kagem mangayu bagya grand opening homestay rumah makan Gor Bajep goreng bakar cepat saking keluarga ugi nyuwun umbul donga pamuji syukur mugi widodo nir ing sambikala pambagya kawilujengan ugi katuraken kunjuk ing kawinantuing pakurmatan mantan Panglima TNI Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM Dalasan Ibu rawat rinumpaka ungling ladrang wilujeng laras pelok barang mugi manggiya widodo wilujeng nir ing sambikala para kanca warga laras dalu menika sarengan kaliyan Ki Gading Pawukirsena Saputra Ki Sumaryono kepareng badhe ngaturaken pasugatan ringgit purwa sedalu natas kagem mangayu bagya grand opening homestay rumah makan Gor Bajep mirunggan dalu menika ugi samangke kepareng badhe babar lampahan Semar bangun pesanggrahan tumapa ing adicara dalu menika ugi kagiyaraken langsung lumantar channel YouTube Dalang Seno Channel ugi kagiyaraken langsung lumantar frekuensi 711 kHz Radio Koncotani Ngayuk Jakarta sinambi nenggo rawuhipun panjenenganipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono Sarjana Ekonomi Magister Manajemen Dalasan keluarga ageng saking Yayasan Nala para kanca saking warga laras kepareng caos ungling gending katur kunjuk dhateng sangyaning para tamu mugi widodo wilujeng nirbaya nirsambikala jumbuh ungling ladrang wilujeng
sak suwuking gending ladrang wilujeng saking para kanca warga laras tumuli reroncana dicara dalu menika nyuwun dipalilahipun tumuli badhe kawiwitan. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh nyuwun dipalilahipun sinambi nenggo sasmita saking para kadang-kadang panawung krida mbuh bilih wonten keparengipun reroncana dicara dalu menika sekedhap malih tumuli badhe kawiwitan nyuwun didonga lan pamujinipun mugi rahayuning sedya tumapaing adicara dalu menika. Saking Purwa Madya Wasana saestu saged Bapak Rajak wilujeng nirbaya nirsampikala. Para tamu kakung sumawana putri minulya saya milih dumateng ngarsanipun priagung lan para sepuh ingkang mahambek dharma pana ing pamawas mewah lebda ing pitutur wonten keparengipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudha Margono SEMM beserta rombongan kepareng arsa tumuju wonten ing sasana iki sampun kacawisaken nyuwun didonga lan pamujinipun tumapaing adicara tumuli badhe kawiwitan. Caos pakurmatan rawuhipun Laksamana TNI Purnawirawan Yudha Margono SEMM kapiyarsa ungling gending ladrang mugi rahayu. Mas
kinurmatan ungling ladrang mugi rahayu mugi widodo rahayu rawuhipun Baraya Agung Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki Magister Sains Ilmu Pertahanan dalasan Ibu Francisca Ika Ratnawati kepareng derekaken jengkaripun panjenenganipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM kanthi nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantrem rahayu kunjuk mring ngarsaning Gusti mugi samubarang lir tansah linampahan kanthi widodo rahayu mugi rahayu umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti keluarga ageng ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki Magister Sains Ilmu Pertahanan Ibu Francisca Ika Ratnawati dalu menika nyawiji mirunggan kepareng badhe ngadani umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti wonten ing adicara tumapaking grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep goreng bakar cepat resto saking keluarga Bapak Kentri Basuki umbul donga pamuji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti dalu menika kepareng rawuh para kanca saking warga laras sinengguyung keluarga ingkang hamengkugati ugi mbok sampun kepareng rawuh beliau yang terhormat Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM Bapak Ibu sagung para tamu nyuwun gunggen kepareng jumeneng sawetawis paringi ditunggu pamuji rawuhipun Bapak Yudo Margono. Kepada Bapak Ibu hadirin tamu undangan mohon berkenan berdiri menyambut kedatangan beliau Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM. Pambagyo kawilujengan kunjung kewinantuing pakurmatan Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono MM beserta Ibu bepilih pambagyo kawilujengan selamat datang sugeng rawuh sugeng lenggah wonten ing sasara iki sampun kapiji lan nyuwun idipalilahipun bepilih wonten keparingipun tumapaking adicara tumuli badhe kawiwitan. Pambagio kawilujengan ugi katuraken keluarga besar Yayasan Nala bepilih ugi sampun kepareng rawuh wiwit kawula wingi keluarga besar dari alumni Akabri 88 Pambagio kawilujengan sugeng rawuh selamat datang di bumi mertikan Mataram Ngayogyakarta tumuli
Sasampunipun keparang rawuh nyuwun idi palilahipun wonten keparangipun reronce dadi joro tumuli badhe kawiwitan. Nyuwun idi palilahipun Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono beserta Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kendri Basuki mohon izin wonten keparangipun reronce dadi joro dalu menika tumuli badhe kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salum rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Nuwun ingkang winantuing pakurmatan panjenenganipun Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM dalasan Ibu Veronica Julis Prihayati dumateng ngarsanipun panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kendri Basuki Magister Sains Ilmu Pertahanan dalasan Ibu Francisca Ika Ratnawati, keluarga besar Yayasan Nala, keluarga besar alumni Akabri 88, yang terhormat Kolonel Marinir Hafid Indarwan, Komandan TNI Angkatan Laut Yogyakarta, yang terhormat, yang kami hormati Bapak Agustinus Sulistyo Aji, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Yang kami hormati Bapak Anton Julianto AP, MIP, Penewu Kapanewon Sedayu ataupun yang mewakili. Yang kami hormati Kapten Infanteri Agung Prasetyo dan Ramil Sedayu ataupun yang mewakili. Yang kami hormati Kompol Slamet Subiantoro Sarjana Hukum Kapolsek Sedayu. Yang kami hormati Ketua Baramus DIY Dr. Andes Hajar Pamadi MA. Yang kami hormati Bapak Bambang Sarwono APT SSI Lurah Argomulyo beserta Bapak Ibu Pamong Kalurahan Argomulyo, Ketua Bamuskal Argomulyo beserta anggota. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Andri Septianto Sarjana Hukum Lurah Balecatur beserta Bapak Ibu Pamong Kalurahan Balecatur. Ingkang kula hormati Ketua BPD Balecatur dalasan anggota. Ugi ingkang kula hormati Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputro, konco-konco warga laras. Yang kami hormati ugi Ketua dan Panitia Gor Bacep Goreng Bakar Cepat Resto. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang boten saged kula piji setunggal mboko setunggal.
Niki hanyar karo purwaning gati. Tinengeran dinten Sabtu Pahing Katiti Surya kaping 18 Juni tumapaing Condro. 2000 selangkung dumawaing warsa. Adicara grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep goreng bakar cepat resto tumuli kepareng badhe kawiwitan. Ananging sumangga tansah hanyadong sih palimarmaning Gusti ingkang hakarya jagat kang wus hambabar gumelaring rahina dalasan dumadosing ratri kang wus amurba dumateng ilining toya mewah urbing geni kinarya sarana panggesanganing titah. Pramilotan kendhat tansah manungku puja ngunjuk akan raos puji syukur pangalembono kunjuk mring ngarsaning Gusti. Sangyaning para tamu kakung sumawana puti minulya saya meh dumateng ngarsanipun priagung lan para sepuh ingkang mahembek durma. Pono ing pamawas lebda ing pitutur. Wonten keparengipun rikanggar menika kula ingkang kapiji nderekaken lampahing hadicara grand opening homestay dan rumah makan Gor Bacep. Tumuli nyuwun idi palilahipun kepareng badhe kula aturaken menggah urut rinantaming hadicara ingkang kepareng badhe ngrenggani adicara wonten ing dalu menika. Adicara ingkang kapisan pambuka ngancik reroncen adicara ingkang kaping kalih wedaring pangandikan pambagyo kawilujengan keluarga ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki Magister Sains Ilmu Pertahanan. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang kaping 3 wedaring pangandikan sambutan dari kepada yang terhormat Bapak Laksamana Muda Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Zudo Margono SEMM. Tumuli reroncen adicara ingkang kaping sekawan katuraken puji hastunggara panyuwun mewah panuwun kanthi doa ingkang samangkih nyuwun gungen panjenenganipun Bapak Rohmat Abdul Sayyid. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang salajengipun lung tinampen tokoh Ringgit Purwo samangkih badhe kaaturaken panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki beserta Ibu. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang salajengipun pagelaran Ringgit Purwo sedalu natas dalu menika mangkih kepareng badhe mbabar lampahan Semar Bangun Pesanggrahan katuraken dening dua dalang sekaligus Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputro. Sangyaning para tamu kakung sumawana putri minulya reroncen hadicara tumuli kapurwakan kanthi puji hastunggara panyuwun mewah panuwun umbul donga pamuji syukur sareng-sareng kanthi nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu kunjuk mring ngarsaning Gusti. Mugi adicara saking Purwo Madya Wasana tan manggih rubeda nirbaya nirsambikala. Tumuli kapurwakan anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Udine ingkang kepareng rasuk agami Islam sumangga kapurwakan kanthi nyebat asma dalem Allah kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kanthi nyebat asma dalem Allah mahanani reroncen adicara lumapah rancak wilujeng nirbaya nirsambikala. Tumuli katuraken reroncen adicara ingkang kaping kalih wedaring pangandikan pambagyo kawilujengan keluarga ageng panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki. Nyuwun gungen panjenenganipun Ibu Ratna katuran ngampingi Bapak Kentri Basuki tumuju wonten ing sasana budaya. Kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Kentri Basuki beserta Ibu
Disilahkan. Matur nuwun Pak Murkijo, MC kita yang kondang, mungkin Bapak Panglima, niko Mas Murkijo niko MC kondang wonten Jogja. Namung radi trocoh sekedap, sekedik. Kadang-kadang nggih kathah trocohipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang sangat kami hormati Laksamana Yudo Margono, mantan Panglima TNI yang kami banggakan, beserta Ibu Vero yang pada malam hari ini berkenan hadir untuk mendampingi Pak Yudo Margono. Rekan-rekan dari Yayasan Nala, staf kami Pak, kami Yayasan Nala, kantor kami di Surabaya, hadir juga pada malam hari ini beserta Ibu, rekan-rekan andalan ini adalah liting kami, Bapak Ibu saudara sekalian, bahwa liting kami adalah andalan angkatan 88, yaitu kami lulus Akabri tahun 88 beserta dengan Pak Yudo, yang pada malam hari ini kami sudah banyak kumpul. Kami ada Angkatan Laut, Angkatan Darat, AU, serta polisi yang pada malam hari ini bersedia hadir. Rekan-rekan andalan juga demikian dengan istrinya mendampingi. Bapak Yudo yang kami hormati, ini warga kami Pak. Di sini kami juga mengundang anggota DPR, kemudian dari Kepanewon, Bantul dan Sleman. Kami ada 2 tempat Bapak Yudo kami laporkan. Pak Lurah juga kami undang beserta perangkatnya, baik itu Pak Lurah dari warga Argomulyo dengan Pak Lurah sebelahnya Pak. Jadi kami ini ada 2 wilayah yang kami tempati Pak. Yang kami duduki saat ini, yang Bapak duduk saat ini adalah di wilayah Sleman, Balai Catur, sedangkan di sebelah barat Bapak, di belakang Bapak, kelewatan sungai itu adalah wilayahnya dari Kabupaten Bantul. Jadi kami ada 2 wilayah yang kami undang, baik itu pejabatnya ataupun warga yang hadir pada malam hari ini. Kami mengaturkan terima kasih kepada seluruh warga yang pada malam hari ini sudah berkenan hadir memenuhi undangan yang kami sampaikan, termasuk 2 dalang ini yang kami banggakan, Pak Sumaryono, Mas Gading. Kami sudah 2 kali dengan Mas Gading, ya Mas Gading. Kami undang lagi, mudah-mudahan nanti Pak Mariono juga 2 kali lagi kami akan undang lagi. Oke, kalian warga Laras, kami sangat bangga sekali dengan pukulannya yang sangat hebat. Mudah-mudahan malam hari ini dengan 2 dalang yang kami tampilkan akan lebih hebat lagi. Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan malam hari ini kami sampaikan bahwa tadi dari Pak Muryono Murkijo menika menawi denger Murkijo pada Pak ketawa Pak, karena niki trocoh Pak, niki trocoh. Mangke nggih niki dalange nggih trocoh malih menika. Sangat trocoh niki. Ya mudah-mudahan kita terhibur oleh beliau-beliau ini. Ya amin. Nggih. Kami membuka
rumah makan di sini tadi Gurbacep, goreng bakar cepat. Ya, warga kami sampaikan, kami tidak hanya rumah makan saja, namun juga ada pemancingan. Ini nanti digunakan untuk umum. Boleh memancing sini dengan keluarga segala macam, monggo silahkan di sini. Kita buka untuk pemancingan. Pancingnya Gurbacep juga, gurameh, apa saya lupa Pak, gurameh apa itu? Ada singkatannya semuanya. Oke, gurameh, bukan bakar Pak. Gurameh, bawal, kemudian ikan super besar. Jadi di sebelah sana itu ikan-ikan monster yang beratnya 5 kilo. Nanti boleh mancing di sana, ya. Ada aturannya mancing di sana, tidak boleh bawa pulang, namun dipancing kemudian dilepas kembali. Sedangkan homestay-nya juga Gurbacep Pak. Garden original, beautiful, and satunya lupa kami Pak. Jadi ada singkatannya. Garden original, beautiful, and kami lupa nggih Pak nggih, nanti kami ingatkan kembali. Jadi Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami sangat bersyukur dan terima kasih dari 2 kelurahan ini kami diwadahi untuk bisa memanfaatkan ini. Kami memilih wilayah ini, kami membesarkan ikan Pak di sini. Jadi pemerintah itu mencanangkan untuk ketahanan pangan. Jadi ikan yang kami besarkan ini sudah ada yang mau menerima Pak. Jadi nanti kami jual ke warga dengan harga jauh di bawah pasar yang ada. Nanti warga boleh beli di tempat kami, harganya jauh di bawah pasaran yang ada. Jadi kami di sini membesarkan baik nila, kemudian lele, dan beberapa ikan yang kami besarkan. Ini tujuannya untuk ketahanan pangan sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh pemerintah. Saya kira yang kami sampaikan ini, kami haturkan terima kasih sekali lagi kepada seluruh warga masyarakat yang sudah berkenan hadir pada malam hari ini. Kami sangat bangga, kami sangat senang sekali bludak yang ada di sini. Mudah-mudahan kita sampai pagi nanti bisa dihibur oleh kedua dalang kita yang kita banggakan ini. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf kalau ada tutur kata kami yang kurang berkenan. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Kendri Basuki. Mohon izin Pak Yudo Margono. Beliau ini gara-gara Pak Kendri mendring kula lunas Pak. Matur sembah nuwun Pak Kendri nderekaken nggih. Bapak Ibu sagung para tamu mbok pilih Raronjana Dicoro. Dalu menika mirunggan beliau yang terhormat Bapak Laksamana TNI Yudo Margono SEMM juga berkenan rawuh nyuwun gungen atur pangandikan tawi sambutanipun ugi katuran tumuju wonten ing sasana budaya nyuwun gungen kaampingan panjenenganipun Ibu Veronica Julis Prihayati. Kunjo ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SEMM beserta Ibu disilahkan. Bapak. Beliau adalah mantan Panglima TNI. Beliau juga pemerhati seni, bahkan beliau juga sering ikut main ketoprak juga wayang orang. Baik Bapak Ibu, kita sambut Bapak Yudo Margono. Pak MC ini sambutan atau langsung nembang?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera semuanya, Rahayu. Yang sangat saya hormati Pak Kendri Basuki beserta Ibu selaku tuan rumah. Yang saya hormati pula Bapak Laksamana Madya TNI Purnawirawan Ahmad Heri, mantan Wakasal. Dan juga yang saya hormati para rekan-rekan Andalan 88 dari darat, laut, udara maupun dari Polri. Andalan satu hati. Wah, ini lupa ini, begitu kedongongan tadi langsung lupa ini. Jadi kalau ada andalan harus satu hati, satu jiwa, satu rasa. Andalan satu hati, satu jiwa, satu rasa. Belang gentak gendung, cereng. Yang saya hormati pula para pejabat TNI Polri yang hadir dan para pejabat pemerintah maupun swasta dan juga Bapak Ibu, adik-adik, keluarga besar Desa Sedayu ya Pak Tari, dan juga dan sekitarnya. Yang saya hormati juga Pak Dalang Ki Sumaryono dan Pak Ki Gading Pamukir. Tapi rupanya kok nggak sama dengan Pak Ani ya, Pak Seno ya. Pak Seno itu apa? Saya senang sekali kalau melihat Pak Seno. Jadi harapan saya nanti mainnya harus seperti Pak Seno. Terutama kalau keluar Bagong sama apa? Nah pokoknya Bagong lah. Nanti Bagongnya harus sama dengan suaranya Pak Seno. Saya aturkan terima kasih pada Pak Kendri dan Ibu yang telah mengundang kami ya. Karena undangannya cukup lama, waktu itu dipesan bolak-balik, dan karena diiming-imingi wayang sehingga saya datang Pak. Mungkin kalau bukan wayang saya nggak datang ya, karena ada iming-iming wayang tadi saya harus datang ya, sehingga malam ini sebenarnya ada 7 undangan manten Pak, tapi saya tidak hadir, saya wakilkan demi wayang ini Pak ya. Ini biasanya Sabtu Minggu itu banyak sekali undangan pernikahan ya, tapi ini yang utama karena pertama yang undang Pak Kendri, keduanya nanggap wayang, apalagi dalangnya 2 ya. Kalau 1 mungkin saya masih berpikir tadi, nah 2 oh ya sudah lah. Yang saya hormati juga para wiyogo ya, saya harapkan Pak wiyogonya nanti genjrengannya yang bagus, apalagi nanti ada nembang-nembang sama ibu-ibu sinden, kurang kompak, ibu-ibu sinden. Nah itu cakep. Pada kesempatan malam hari ini saya ucapkan selamat pada Pak Kendri yang telah grand opening untuk guest house dan restoran Cacep Gurbacep. Tak tambahi Cacep boleh Pak ya? Cepat-cepat goreng bakar cepat. Karena biasanya goreng bakarnya itu lama, sehingga supaya cepat-cepat nih, cepat-cepat. Nah, goreng cepat. Goreng bakar cepat. Nah, ini karena dalam grand openingnya nanggap wayang, harapannya nantinya bisa menjadi berkah untuk kita semuanya. Apalagi tadi disampaikan bahwa ini juga mendukung program pemerintah tentang ketahanan pangan. Wis lengkap lah ini ya. Apalagi untuk makan ikan yang jelas pasti sehat. Nah ini program yang sangat bagus Pak Kendri, sambil untuk wisata juga harapan kita juga bisa meningkatkan perekonomian masyarakat di sekitar, sehingga kehadirannya suatu tempat wisata ataupun homestay harapannya juga memberikan dampak positif, memberikan dampak ekonomi pada masyarakat sekitar, dan mudah-mudahan masyarakat sekitar juga dapat terbantu dari segi ekonomi maupun dari wisatanya, karena saya yakin ini pasti akan ramai tempatnya di tempat yang strategis, apalagi sekarang ini banyak sekali penggemar-penggemar pemancingan. Nah ini harapannya dengan wisata juga dapat membantu dan
bisa ramai. Saya kira demikian Pak Menteri, karena ini sudah jam sekian, nanti wayangnya tertunda, besok harusnya jam 4 selesai, ini bisa jam 5 nanti. Ya mudah-mudahan homestay, Gorbacep dan restoran ya dapat menjadi berkah dan ke depan dapat maju dan memberikan dampak positif pada masyarakat. Demikian saya kira dapat saya sampaikan. Sekali lagi saya aturkan terima kasih yang sebesar-besarnya dari kami keluarga Andalan, baik yang dari Jakarta, Surabaya maupun di lingkungan Jawa Tengah ini yang dapat hadir bersama-sama kita sehingga bisa meningkatkan silaturahmi antar kita. Dan juga pagelaran wayang ini tentunya akan melestarikan budaya yang selalu tadi disampaikan. Saya sering memang dapuk wayang orang, ini semata-mata untuk juga mempertahankan budaya asli kita yang budaya yang sangat-sangat agung, yang perlu dan harus kita pertahankan bersama. Saya kira demikian, terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan pagelaran wayang dapat terlaksana dengan baik, aman dan lancar dan memberikan tuntunan tontonan pada masyarakat. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera kita semuanya. Salam, Om Santi, Santi, Santi Om. Nanti gamelan nih. Matur sembah nuwun, paringipun aplaus kagem Bapak Yudo Margono beserta Ibu sembah nuwun. Paring pangatikanipun beliau adalah juga pemerhati seni. Tumuli badhe kinalungan Sekar Melati Rinunce dening panjenenganipun Bapak Kentri Basuki katuraken Bapak Yudo Margono. Sekali lagi tepuk tangan yang cukup meriah. Sembah nuwun Bapak Yudo Margono, Bapak Kentri Basuki beserta Ibu, salam sehat selalu. Baik Bapak Ibu hadirin tamu undangan, sebelum prosesi penyerahan tokoh Ringgit Purwo, tumuli nyuwun idi palilahipun reroncana dicoro badhe katuraken umbul donga pamuji syukur dening panjenenganipun Bapak Rois Yun Gungen ing winantuing pakurmatan Bapak Rahmat Abdul Sayyid. Umbul tunggu kasumagaken. Bapak Ibu hadirin ugi dalu menika mangke para kanca warga laras anggenipun ngadari pagelaran Ringgit Purwo sarengan kalian Dimas Gading Seno Saputra ugi Ki Sumaryono ugi badhe kagiyaraken lumantar dalang Seno Channel ugi kagiyaraken langsung lumantar Radio Suara Konco Tani. Monggo Bapak jenenge kewalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Dumateng para pepunden, para pinisepuh dalasan para sepuh ingkang tahu winabekten, langkung yenipun Bapak Kentri Basuki keluarga ing tansah dimuliakan Allah taala. Dumateng para rawuh sedaya, singkat atur kula wekdal sampun meh jam 09.00 mangke delangen ndak selak ngantuk. Langsung donga nggih. Langsung ngomong, monggo kita akan yang udal dalu menika menderek lampahan Semar bangun Padepokan Pesanggrahan. Nggih. Nggih niki mangke. Niki mangke nggih donggane niku napa nggih? Semar bangun Pesanggrahan. Langsung mangke padahal beberaken wontenipun perwayangan. Paling monggo kita sunung Allah Subhanahu wa taala donga kula dherekaken
dan Bapak para Ibu sugeng para tamu undang sedaya kula suwun tadah pangaminanipun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa agrina wa salim radallahu ngan kuli sahabatina rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafi majidah ya rabbana kalhamdu kama yanbaghi lijali wajhika wa qadimil sultanik. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. La ilaha illallah imanan billah, la ilaha illallah yaqinan billah, la ilaha illallah amantu billah, la ilaha illallah amanah billah, la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan, la ilaha illallah latan fariyahan, al malikul haqal mubin sadiqul faqdul amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sabihi wa salam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu dakala fi surati Sulaiman minal maghrib lillatihi wa siwatihi wa quwatihi wa jibril lawa mikail lawa israfil awal jroil malaka Sulaiman minal maghrib jinna wa insawari awa goma tasliman kasiro jalu jaiblis syaiton fi dulumati wa nur rabbana taqabbal Sulaiman abna dauda lamu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana al-bazzina wal dzurriyyatina qurrata a'yun jalil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yatina mayasibun wassalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semoga mati. Sembah nun Pak Rois. Rois kok cilik. Dongan. Asmane kleru ya nggih. Ngapunten nggih Pak Rois. Ndak apa-apa. Bapak Ibu sagung para tamu mbul tunggu pamuji syukur katuraken gungi panuwun Bapak Rohmat Rois wonten ing Pedukuhan Sengon Karang. Tumuli katuraken roncen hadijara ingkang salajengipun Lung Tinampen tokoh Ringgit Purwo. Konco-konco saking warga laras semoga kasumbagaken nyuwun gungan konjo ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Laksamana Muda TNI Purnawiran Kentri Basuki beserta Ibu disilahkan. Penyerahan tokoh wayang Hamurwakani Legasing Sedya tumapak ing adicara Grand Opening Homestay Rumah Makan Gor Bacep. Dalu menika samangkih badhe babar lampahan Semar bangun pesanggrahan. Nyuwun gungen Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Seno Saputra tumuli Lung Tinampen badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki beserta Ibu. Paringi pun aplaus.
Hamur wakani lekasing sedya pagelaran Ringgit Purwo sampun pun adani lung tinampen tokoh wayang dening panjenenganipun Bapak Laksamana Muda TNI Purnawirawan Kentri Basuki dalesanipun sembah nuwun. Sagiyaning para tamu kakung sumawan putri minulya wonten keparingipun rerencan adicara ingkang salajengipun katuraken pagelaran Ringgit Purwo sedalu natas kanthi lampahan Semar Mbangun Pesanggrahan ingkang kepareng badhe kabeberaken dening dalang Ki Sumaryono dalasan Ki Gading Pawukir Sena Saputra ugi para kanca-kanca saking warga laras. Dalu menika sepisan malih pagelaran Ringgit Purwo sedalu natas kagiaraken lumantar YouTube Dalang Seno Channel ugi kagiaraken lumantar frekuensi 711 kHz Radio Koncotani ing Ngayogyakarta. Kebareng kula ingkang kapiji nderekaken lampahing hadicara kathah pinanggih kalepatan nyuwun pamunten sumangga kita pungkasi kanthi muji syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti mugi tumapaking pagelaran Ringgit Purwo sedalu natas dalu menika saged lumampah rancak wilujeng nirbayana sambikala. Kebareng kula akhiri Jaya Jaya Wijayanti mugi rahayu rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Nuwun matur nuwun. Bila taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kita sambut persembahan penampilan dua dalang kita sekaligus dengan tepuk tangan yang cukup meriah Ki Sumaryono dan Ki Gading Pawukir. Nuwun matur nuwun sugeng hamirsani. Ngantos dumugi babaring cariyos Semar Mbangun Pesanggrahan. Sumangga. Ah
winoring gupita ingkang kaeka adidosa purwa. Eka wilangan sawiji adi marang luwih dosa wilangan 10 purwa araning kawiwitan senadyan. Ngupaya praja sewu tanantuk sedasa satus tan bisa ngaturaken kalih. Mung sajego nenggih mangke kagambaraken adeging pedheguan Karang Kadempel. Ya ing Karang Kaburutan ya ing Karang Tumaritis. Lah sinten to ingkang minangka dadi kamituwaning pedheguan Karang Kadempel menika to warnane? Jejuluk Ki Lurah Semar Badranaya ya Bojo Gati Duda Manangaunu ya Sang Ismaya rikala semanten lenggah mungguing kursi ingkang boten empuk kagiat jerone penggalih Ki Lurah Semar Badranaya awit nampi praptanipun Nalendra ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Harimurti ya Sasra Sumena ya Kesawa ingkang kadherekaken Senopati Gegedhuk tetunggiling kewuh kraton ing Ndarawati satriya lisan pura nenggih Raden Sencaki ya Singa Mulang Jaya ya Tambak Yuda ora kaya teka mangkono lucitraning Wardaya Ki Lurah Semar Badranaya ingkang dereng kawijiling lisan. Handra ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ko as kandanyo maweh raras retnaning griya
Blegegegugegugeg sadulita mel-mel. Mboten sisip saking pandulu kula ingkang rawuh wonten ing rampa kula nggih sudung kula mriki. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken pasegahan pembagi panakrami Ndara. Jagat Dewa Bathara jagat mangestu Kara. Iya, Kakang Semar. Antuk pamuji Muraharja, praptaku ora liwat bekti katur ya Kakang Semar. Inggih. Kula tampi asta kula kekalih mugi andadosaken jimat paribeh. Nyuwun pangapunten kawontenan sudung kula nggih namung kados mekaten menika Ndara. Dasare wong desa Sasa bebasan cedhak watu adoh ratu ning wonten blumbangipun. Iya Kakang Semar ora dadi sebab. Mengko Setyaki ben kena mancing ning kene ya ora masalah to Kakang Semar. Nggih, leres. Semanten ugi Ndara Sencaki. Sami wilujeng anggen panjenengan nderekaken sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing sudung kula menika Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar. Antuk pamujine Kyai Semar ora ana alangan suwiji apa. Ora liwat aku ngaturake bahasaku katur Kakang Semar. Inggih. Kula tampi boten langkung dipun prayogakaken lenggahipun Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar, pangrasaku ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten wangsul wonten ngasanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kadingaren janur gunung panjenengan rawuh wonten ing rampa kula menika. Mongko datan paring cecala langkung rumiyin. Mongko kawistara sumengko pengawak Bojro Andamar Sasi gita-gita anawung wigati. Umpami ing mangke wonten sawijining perkawis ingkang sanget wigatos ingkang badhe dipun rembak kalian kula. Kula semedya nganglungaken jangga ngilingaken Karna Ndara. Kakang Semar, wonten dawuh Ndara. Mbok menawa rawuhku ning ngarsamu ndadekake kaget penggalihmu. Mula kang saka iku ingsun mundhut pangapura ya Kakang Semar. Mboten dados sabab sinuwun monggo kula aturi paring dawuh dhateng kula Ndara. Kakang, wis pirang-pirang dina iki rasaku tumlawung ing pasuryaning Kakang Semar. Lan kepengin banget daya-daya sak pejagong lawan Kakang Semar. Yen tak rasa ana sing ganjil sing dirasake dening Kakang Semar. Sebab senadyan pasuryanmu katone susah durung karuan atimu susah. Kosok baline, lamun dinulu pasuryanmu kawistara bungah, durung temtu atimu bungah Kakang. Mula kang saka iku Kakang Semar yen pancen panarkaku bener. Ayo Kakang ngendika. Kakang Semar sumedya darbi gegayuhan apa bloko. Aja mbok ndem ning jero atimu Kang. Mbok menawa sak mengko ora ketang. Sak temaku dawanemu marang Kakang Semar. Blegegegugeg sadulita mel-mel. Umpami ing donya menika wonten nata Kresna genep kalih, kula kinten usaha Jawa menika tartemtu saya aman, saya makmur, saya tentrem. Amargi panjenengan menika nalendra sing sekti, nalendra sing mumpuni, bebasan reti sadurunge dimati. Kula selak ana tanpa guna jer nyatanipun kula menika gadah pepinginan lan pangebang-ebang Ndara. Jagat Dewa Bathara larak tenan to. Ora lido jare wong adaplok. Sabanjure Kakang Semar darbe gegayon apa Kakang? Gegayuhan kula menika namung sederhana. Namung sederhana mawon. Boten muluk-muluk mung sarwa sak madya. Inggih. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.